Mas Kentung niki wonten tari rampok singa bareng tanding kaya ngapa para rawuh para dulur kita pirsani Chandra Putra Budaya Jawa Timur Indonesia. Iya. Ayo ger lo urung sik dadarut. Ayo urung wayahe lo ger. Ale ngopo kok durung wayahe? Lah Mbak JB wong ramu lho. Oh ye ya. Pak Yono matur nuwun kanca-kanca saking Batang Saren rawuhipun wonten dalem menika Kuda Patra Yuwana. Keluarga besar dari Kuda Patra Yuwana ya ger. Ayo Rod. Jos. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka Ayo lo. Ayo mano. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh tambur tinabuh sora yang suwara pratandha siyaka nadya alabuh praja yo ya. Sora gumuruh katon ambata rubuh sora imbal campur datan gupuh ayo gero sora yang suwara pratandha siyaka nadya alam Chandra Putra. Ayo ger dang metu ger. Selawang ya. Ayo Mas Tris. Wah, halo. Ayo Nat. So. La. Jajale ya iki lho dagangane Chandra Putra Budaya. Jos. Ya. Oh.
Ayo Prayitno ger. Ya iki lo, ya iki lo. Siti aturke tari rampung sing bareng tangge. Yo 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 aturan pinarang kanca-kanca bali rejo salom liko. Ayo Chandra Putra Ayurut tersenyum Ron. Sesuk sik nang turun. gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewate mimbu luwase ake nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi-impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa gawe gandrung kurang candra luwe warna lelewate kuwi luwase ade nimas nyadak omrene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi-impi klopo uda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa ora apa-apa. Yo yo ayo ker ayo ker hop ora apa-apa ayo ger
la. Rupa sorake madya kumurung tumandang girang-girang juga tanda-tanda jemaka gagah kumreka ilu pernah kosamapto siyoga nama karya angangkang karya ning praja Chandra Putra Budaya Original. halo iya Jos Hop. Hop. ara Tak. oh Jos ayo not sesuk prai not Jos Jos ayo war Rome ayo padut Sing penting aja ngeroyokan. ayo ger
wae nikmate saka pate gawang blendrak tari tempe sawara sambel mlandingan rasi dele tumpang kulo godhong kates lembaran dipangan esok matuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengingan esok kotate murah maria ayo ber oi sesuk pindah ber oi iya aku wayah mulu wayahmu ger bos tak nyeluk bola ya Sandra Putra Budaya tak dosa tak ya ayo ger gendian karo kancane along Sopo iki ayo aku comok tenggak ayo ora tandok Amo jaya trata singa berong pranyo no anggegi risi gerang tanaka no pinandung netranya pinduk gre ono watak ira subuh kok siji karo ngangkat subuh lang limpamu gawe tunane ngasesama ayen lena kanapi lahi heka Josira Gongsa tanding yudha lan mami sigra mas padakno apa ojo maju siji boko siji tara maju bareng ya iki kasetet mami paragane lo
Satya bentane Remokno aku ger. Aku lebokno ger. Itu. Budaya. Ayo mlebu ger. Ana paling ganteng. Rahayu, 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 Rahayu Leskawa Durga Medhak Kala Sirna. Ingkang salajengipun padyan ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng. Badhe ngaya jejibahan wontenipun caos dumateng para cikal bakal akal bakal ingkang manggen wonten ing tlatah Majapanggung ingkang kawastanan nggih menika panjenenganipun Joko Slewah kalian Nyah Kontring lan ingkang manggen wonten tlatah Bogo
ingkang dipun panggeni kesenian jaranan Candra Putra Budaya nggih menika Hyang Bentis ingkang manggen wonten puser bumi Batang Saren ingkang dipun wastani Hyang Melati ingkang dipun panggeni wonten tlatah kidul wontenipun kekalih-kalihipun para sepuh Hyang Demolodo kalian Hyang Kendil Wesi ing dalu punika kula badhe ngaturaken wontenipun caosipun wontenipun cikal bakal ing dalu punika ingkang kula aturaken wontenipun pisang wontenipun pisang menika caos montri dumateng Mbok Dewi Siti Fatimah panutan Segarwa Putra Abu Bakar Ngusman lan Bagindo Ngali wontenipun ingkung dipun wastani ayam nggih menika sageta ingkung sageta rukun guyub rukun wontenipun kesenian jaranan Sentero Candra Putra Budaya ingkang dipun ketuani menyanipun Bapak Martin ingkang saking tlatah Bogo ewondene wontenipun ing dalu punika wontenipun ampak-ampak singa barong celeng muga sedanipun dipun paringi karahayon kawilujengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ing dalu punika. Kawula sanget matur gunging panuwun tanpa pindhan nggih sedaya sami rawuh anyaksi ing dalu punika. Wontenipun ampak-ampak singa bareng mbok bilih sedayanipun sampun cekap anggenipun paring nggih menika caos wontenipun para murid-murid ing tlatah Mojo Panggung cikal bakal ingkang manggen wonten Gilingan wonten ing Masaan wonten ing Besali sedayanipun ingkang dereng kula sebat kula nyuwun ngapunten kang sak kathah-kathahipun kula warga saking tlatah Candra Putra Budaya mbok bilih wonten lepatipun anggenipun paring caos mule ing dalu punika kula nyuwun ngapunten ingkang kathah sak estunipun nuwun sewu sewu nuwun sewu nuwun saking loro Pansamo Bali saking Ama Pansamrada welasase pandulune saking Braja luput kadya kapuk tibaning wesi kayu angker lemah sangar songeng landak guane wong lemak miring menyang pakiponing marak pagupaaning warak sekalir nadyan arca menyang segara asat temahan rahayu kabeh apa sarhayu ingidran kang widodari renesa ing malaikat sekaning kaos Rasulullah Nyai Adam Nyai Tawa Bapa Adam Bapa Kawasa mbok bilih wonten lepatipun kempalan ing dalu menika mangayu bagya wonten ing tlatah pabrik Mojo Panggung bikak giling wonten ing taun 2000 selangkung muga tansah dipun paringi karahayon dipun paringi malimpah-limpah rezekinipun anggenipun pikantuk wontenipun ing taun 2000 selangkung punika semanten ugi kula matur gunging panuwun kalian para kadang-kadang YouTuber ing dalu punika kula dereng saged nyebat dereng tepang asmanipun mugi sedaya pinaringan rahayu lujeng boten wonten arasa tunggal punapa kalis ing sambikala ugi sedayanipun mugi para paraga ingkang dipun pandhikani Bapak Kirun pramila menika sedayanipun sageta lancar ing dinten nika saengga selaminipun semanten ugi sedayanipun nggih menika para rawuh pamirsa sedaya kula sangat-sangat matur gunging panuwun tanpa pindhan mugi panjenengan sageta lancar rezekinipun agung keselamatanipun agung kerukunanipun ing dinten menika saengga selaminipun kula wonten ing ngriki manungsa limrah mbok bilih anggen kula ngaturaken anggen kula ngingklaraken punapa mawon kirang tata kirang titi kirang gamblang kula manungsa limrah nyuwun ngapunten ingkang sakathah-kathahipun kula cekapi semanten rahayu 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 amin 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 ya rabbal alamin
Ayo wer. Oh iya. Oh. Ditata. Op. So. Jos. Ayo lo Pak Lus. Ayo. Ayo wer. Ayo Kowe kok berangkat wer. Aku setan. Ayo. Oh. Mas. Hei. Oh, ya. Oh. Dol. Yo. Ayo pade. Ayo ger, maju. Aku wis penak man. Wayahe turu man. Aku tak bubuk. Allah. Mas. Oh, hei, yo. Das. Mas. Oh, yo. Hei, Mas. Lukir man. Keju man. La. Aku wis turu lho man. Aku wis giler man. Aku wis lilir man. Ayo, iya. Lepot. So. Ojo banter-banter man. Aku turu man. Grebeken aku man.
pinarak Mas Bajul. Ayo Jul. Teko ya wis bar. Hei. Aho. Ayo Jul. Wayahmu dadi macan Jul. Iki wayahe dadi macan. Wayah dadi macan Jul. Boyokmu nek pecut. Aduh, yo. Yo, Mas, yo kirane sapa iki ayo? Boyokmu nek pecut Mas. Aduh, loro. Aduh. Oh, apa kuwi? Oh, sapa iki? Sapa Mas Rin? Daruh aku sapa? Ayo yop, kowe surah, surah yugi yop. Aduh, lipak. Oh iya. Mas. Piye, Bos? Ayo yop. Ojo banter-banter man. Aku turu kebrebeken maneh. Aku sanggup man. Ayo lo. Ayo Jul, apa Jul? Iki ojek online di mana? Sepi. Yo. Sanjake ya wis kepenak lo. Hut. Lo. Salah. Iya. Yo. Sesuk ana penggawean lho Mas Tris. Sesuk jaga kesehatannya lho, Tut. Dia maneman. Aku selempoh. Agae ceritane Roro kembang sore Mati bendak bedal membotorowo Putrane sariro Sapuja harga konyoko Medal resi esti Rengaring subuh Ayo Wele Lantalah Ayo gantian nomor urut selanjutnya Lukir. nomor urut selanjutnya monggo Saya turu Mas. Bukan Mas. Iki- Ben bengok-bengok. iki kakak senilai bengok ya Sapa iki? Ayo. iya Bae metu bae. iya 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 ya wah iki Ketok pando. peteng lagi peteng ayo tak cinta-cinta iya sese ojo nomene lho
Oh iya. Ayo Mas Sutris. Losno. Dangdut, dangdut, dangdut kaya dangdut. Ayo. Chandra Putra Budaya. Sesuk nanggapo lur. Sini. Aja lali lo Mas Gogot. Aku wis teler Mas Sutris. Padha Mas Aku kesel. Besok aku tak teko rada awan bae, Dut. Aku tak teko maghrib Mas Sutris. Iki sing blendrang rasane. Bukan aku. Urip lek kaya-kaya deh. Urip kaya gini lho, Nek. Urip pisan penake kaya ngene iki lho, Nek. Ayo. Iya. Ara kroyok. Wah. Ara. Ayo. Tak kabeh. Apa liar, Bos. Oh, yo. Apa iki? Yo. Ayo mana? Ayo, sing nabung keselman. Ayo. Alah. Abel arep golek benden. Abel golek benden. Ayo bel. Ayo bel. Dadi bel. Abel. Ayo ron. Ayah murun. Iya. Ao. Lah, lebu. Aku jaluk gambo Mas Dedi. Iya. Jaluk mangan, mate jaluk mangan apa ger? Jaluk mangan leko wangi ya itu. Oh, Pak Lus wonten pareng dadi lho Pak Lus. Kosane dadi wonten pareng ger. Aku duwe penggawean sesuk pan. Oke. Lah. Sing kene ya dadi wayahe nyuwuk iki. Aku njaluk nyuwuk.
Lo. Ayo. Oh. Aku terno mulih man. Ayo le. Menyabel. Sik kurang bel iki bel. Bisa nanggapnya. Sesuk baleni maneh. Kabeh dadi. Kira dadi kira. Ayo. Aku dilaluk serapat man. Tangge samu mulih.